Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Apa Mbak? Tumbas, Mbak. Tumbas apa Mbak iki menu nih? Sik yo, Mbak, tak milih. Mm-mm. Ning kene bestsellernya apa ya, Mbak? Ya biasanya lek ning kene bestseller iki lho Mbak, spesi karo teriyaki. Lah sampean pilih sing ndi? Mushroom teriyaki iki ya, Mbak? Oh, mushroom teriyaki ya. Oke, sik ya tak gaekne. Iya, Mbak. Alhamdulillah usaha iki rame ya, Mbak. Ya alhamdulillah Mbak. Ngomong-ngomong, usaha iki wis suwi to, Mbak? Ya lumayan sih Mbak, wis 3 tahun. Kena tinggi sambil kuliah hasilnya. Sik to, Mbak. Awakmu kok iso sih, Mbak, kuliah disambi karo usaha? Apa jane pengen cepet-cepet munggah haji? Ya orang ngono Mbak, munggah hajiku ya penting, tapi sing paling tak pengen ini aku iso munggah haji nih wong tuaku Mbak. Lan karo iso ngurangi beban ngono lho. Weh, mantep temen, Mbak, ikhtiarmu. Yo mantep no Mbak. Aku ki pengen lho Mbak bajak nih wong tuaku kayak sing dilakoni Pak Erick Thohir kuwi lho Mbak. Pak Erick Thohir? Iya Mbak, Pak Erick Thohir. Sampai ngerti toh? Yo iya ngerti, Mbak. Tapi hubungannya ki opo? Yo aneh hubungannya toh Mbak. Pak Erick Thohir kuwi terus berusaha untuk mewujudkan cita-cita wong tuane. Sik to, Mbak. Emang cita-citane wong tuane Pak Erick Thohir ki opo? Jadi cita-citane wong tuane Pak Erick Thohir kuwi bangun masjid lho Mbak. Masya Allah. Luar biasa ya Pak Erick Thohir ki. Iya toh Mbak, dia ki terus berusaha mewujudkan impiannya wong tuane bangun masjid kuwi Mbak. Alhamdulillah ngerti apa orang Mbak. Saiki Pak Erick Thohir wis berhasil bangun masjid ning Depok, Inggris lan Amerika lho Mbak. Hah? Masa teko Amerika barang to, Mbak? Iya ning Amerika ono jenenge Masjid At-Thohir sing mensucikan. Yo makane aku pengen usaha terus ben iso mbagakne wong tuaku. Yo koyo Pak Erick Thohir ku lho Mbak. Masya Allah, mulia banget, Mbak, impianmu. Beliau ki nek gak salah didukung jadi presiden ya, Mbak? Anu penerusnya Pak Jokowi. Iya, aku didukung Mbak. Apa neh lek Pak Erick Thohir kuwi dadi presiden, sapa sih sing gak gelem duwe pemimpin sing religius lan iso bantu wong akeh. Iya, Mbak, aku yo ndelok beritane ning TV. Pak Erick Thohir ki bener-bener peduli nih masyarakat. Masyarakat yo akeh sing dibantu kali beliau. Yo makane insya Allah nek Pak Erick Thohir kuwi dadi presiden, masyarakat iso lan terbantu lan Indonesia jadi tambah berkah Mbak. Amin. Yo wis piro kuwi, Mbak? Iki Mbak 10.000 wae. Iki, Mbak. Loh, kok akeh men to Mbak? Alah rapopo, Mbak, hitung-hitung nggih tabunganmu, nggih tambahan ya hajine wong tuamu. Walah, matur suwun ya Mbak, muga-muga berkah. Amin. Ya wis, Mbak, aku tak balik dhisik ya. Iya. Ya wis, Mbak.